masih spesial. Bingkis kasih kanggo yang tersayang awo sesal maning kanggo mae cece kanggo Rangda Ayu Taman Sari lawas jamane ora ketemu hati sun rindu rasa kalayu aduh sayang kanggo Nok Desi pujaan atine kula kanggo Nyi Rangda Ayu Taman Sari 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 Papa Ija ngitungi dingina ngitungi wulan kapan bae waktune pengen ngambung ngopine duwong ganteng kula pengen ketemu asik kanggo Bapak Ijai Nok Desi kanggo Nok Desi sayang Nok Desi maning kanggo Nok Desi sayang Nok Desi kanggo sing duwe pojok sawah desa kanggo sing duwe pojok sawah desa kanggo sing duwe pojok sawah desa ambane laut samudra dhuwure gunung Bundarini berwatas kanggo Mama Etiana Mama Etiana Mama Etiana Puladak dan seporete pengen katona ayuni yen ketemu pulang jaluk ping pitumu bocah irang jaluk ping pitu bocah irang sayang bocah irang ngitungi dina bocah nagrak ngitungi bulan bocah nagrak harapan bae waktune pengen ngambung pipine Kang Mas ganteng pujaan atine kula calon lurale ya Mas Boim Waboim calon lurale sing duwe pojok desa sing duwe pojok desa Waboim sing duwe sawah desa sing duwe sawah desa kanggo awowo terus pojok sawah desa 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 masih ambane laut samudra kanggo Rangda Ayu Taman Sari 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 wong sindang eman duwa sindang sing paling eman bocah girang kanggo Nok Desi bocah girang sayang asik bocah girang eman bocah girang maning kanggo bocah girang awowo merwata sutan ketemu bakal
gadis Ora dadak